Dawane motong ya lor. Iki to. Radene wis kena. Ya wes patene sik. Aman pokoke flashing aman lor. Salam satu hobi oprek elektronik bekas. Jadul pol iki lor. Jadul tenan ya. Mending tau ya. Jos sih. Mudah-mudahan kasetnya masih bisa ini. Oh, lampune iki kudune iki nyala kudune. Oh, lampunya ning kono kuwi. Lho, lampu ini kudune nyala. Ganti aja. Ganti lah golek nyanti. Rosok-rosok itu. Golek lampu LED ya. Ya. Kau dicek sih. Sik golek lampu LED sik. Golek lampu LED dulu lur, biar ngono lho. Relax lor, relax. Yang ngopi-ngopi dulu, siapkan cemilan. Alhamdulillah lur, cuaca panas setar membara. Nah, lihat. Piro jumlahe? Ciloro telu. Oh, telu. Kok menara cita ya? Murah benjang. Syah. Bekasnya tanda telu lho. Karo sing dandani karo iki berarti wis tau mati. Iya, mesti tata ini. Gak kuat, mereka niki langsung DC. Harus duwe resitor. Ya iya, golek restore barang iki rosok dah. Carikan resitor barang rosok dulu lur. Golek resitor ukurane sing iso menahan iki lho. Main plus. Pasang resitor dulu lur biar enggak jeblok. Mati nek tinggi resitor. Mergane LED ke kurang volt. Gua aki berarti omongan. Akeh ora tinggi resitor pangkah mati. Mati. Yes. Jajal ya. Tes. Tes mana? Biar. Ya. Empuh, depan bola. Belum nyala. Aduh nyanti ya. Belah teh. Cemplong. Nyemplung iki. Standby. Pandai. Orang pani dia iki. Belum murup lor. Belum nyala. Masa salah. Udah. Kan empan ora iki. Masih empan. Belum mati masa mati. Salah Bang. Nyanti we. Yo. Ternyata putus kabelnya lor. Dong. Kasih timah lagi. Oh. Nih. Ada Polytron jadul mantap ini lur. Timah inti. Kudune iki murup lho. Dicek lagi. Biar orang buah. Jangan lari aja.
Umpan lho. Lho. Umpan lho. Karena motong leboknya. Pasang hidup lur, mantap lur, ketemu dah penyakitnya. Pasang Piro tuh. ukurannya? Yor. Kalau ora kena ta ngene. Ora gelem. Yor. Ora nyudiar. Tinggal penyodaran lur. Saudara saya. Timah iki. Timahnya Paragon andalan ini. Handal ya. Menurut aku lah, liane mbok. Bola-bola Blitar Ngawi Nganjuk Probolinggo seluruh Nusantara salam satu hobi. Pokoknya Timah panggah Paragon. Timah tetap Paragon boy. Produksi di Itali. Karo aku. Produksi anu paling Timah Padang. Enak loh. Nek Timah seukulan piye lah ngono. Wong njero ning Gondor Rukem ae. Iki bolong no ya jero nih. Bolong. Lah iki semu iki jero kene Gondor Rukem iku. Anu nggo carane Ngwangin-wangin. pas cara pastane ngono dene. Ya nek Gondor Rukem enenge ning Kalimantan. Damar wi. Kok ora bisa tak. Kok wis tok-tok iki piye iki? Maksudnya pasang. Sering kok. iya. Kok setengah mati? Kok setengah mati nanya? Cuma mati nih. Kurang saudaran paling. Oh mati nah itu. Ora kenceng saudarane. Ngurup no. Oh. Biru lah. Kudune kan ngono. Lur. Kudune ki ngene iki murah. Satu persatu sudah oke, lampunya udah oke. Radio naikin tuh. Wes. Radio udah oke. Tinggal cek selanjutnya. Kaset. Kasetnya itu mbak lor. Kaset. Oke. Kasetnya nanti manggon lagi. Apa nih? Gak ada dilekane. Masa iki? Radio dah. Kaset. Oh. Radio kan iki. Iki nih lah.